Modal kowe. Iya toh, dicelatoni toh. Iya toh. Iya toh. Hah? Toh dibunuh pisan ku toh. Iya. Cara kan begitu. Lah. Ya bener Yuti, wong sing tukang ubah-ubah sampean lho iki. Dicone ae. Trimo nang kono dige kocek nang kono lho. Nesu ayu. Ayo Yuti. Wes Lho. Yuti. Lu sudah tulung ana. Tulung ana. Ya kok rambutnya bisa cepat. Santem mana iku? Yo. Bunyi. Loh. Dan peti baido lho, Dan. Kowe di baido, Dan. Ucalane, Dan. Lah ucalane, Dan. Doi. Maido kok maido bondet lho kowe. Ayo, agresor. Lah, ujune